Kita enjing Jawa terus napa? Nembe jam 3. Oh, sonten iki Mang. Sudah sampai Astana Giri Layu, Giri Bangun. Kita lewat pintu sini supaya lebih dekat, kasihan anak-anak. Jumpa lagi para pemirsa YouTube Surya KKS yang budiman dan para pembaca Sabda Langit WordPress. Di penghujung tahun 2025, saya memiliki kisah yang cukup atraktif dan saya akan berbagi dengan saudara semua. Tujuannya bukan untuk show off atau unjuk kekuatan, bukan, sama sekali bukan bermaksud untuk menyombongkan diri. Tetapi setidaknya dari kisah dan pengalaman saya di penghujung tahun 2025 bisa jadikan pelajaran yang berharga untuk kita semua agar senantiasa bisa mengambil pelajaran dari setiap kejadian atau peristiwa. Peristiwa ini berhubungan dengan spiritual dan politik, yaitu tepatnya cerita ini dimulai kira-kira pada bulan September 2025, di mana saya diberikan tugas atau diminta untuk mendukung seseorang yang sangat potensial dan prestasi yang terbaik di jajarannya atau di lembaganya, dan prestasi terbaik itu secara ideal seharusnya sangat layak sebagai kriteria atau syarat utama seseorang menjadi pemimpin kepolisian Republik Indonesia. Apabila syarat-syarat itu diterapkan secara profesional menggunakan mekanisme seleksi yang rasional dan bersih, tentu saja menjadi syarat yang paling ideal untuk menduduki jabatan itu. Tapi seperti yang kita tahu bahwa kedudukan itu biasanya ditentukan oleh faktor kekuasaan yang lebih tinggi dan kekuatan politik, atau bisa dibilang law of the power atau hukum dan aturan yang berdasarkan kekuasaan. Namun demikian, idealnya adalah kekuasaan dan kekuatan politik itu harus bersumber dari undang-undang atau the power of law dan aturan yang benar. Tetapi jika dibalik, artinya kepentingan politik yang terdiri dari kepentingan kelompok, kepentingan pribadi, itu bisa bermain dan ikut mewarnai kemana politik akan diarahkan sesuai dengan kepentingannya. Saya menyadari yang saya hadapi ini kekuatan yang tidak main-main, artinya kekuatan yang berskala nasional dan menyangkut kepentingan kelompok. Saya menyatakan bahwa saya bersedia untuk membantu mewujudkan cita-cita yang sungguh mulia, tetapi bukan melalui jalur politik semata, melainkan jalan spiritual yang biasa saya tempuh, yakni jalan spiritual Jawa atau kejawen murni. Di awal-awal, terlebih dahulu saya mohon izin kepada para leluhur agung, apakah para leluhur agung berkenan jika saya mendukung seseorang yang saya maksudkan ini. Apabila leluhur berkenan, tentunya saya akan melanjutkan mendukung dan membimbing beliau. Dan waktu itu setelah kami melaksanakan ritual-ritual pembuka dan mohon izin serta petunjuk, kami mendapatkan jawaban. Kami diizinkan untuk mendukung beliau. Karena para leluhur menilai track recordnya sebagai orang yang layak. Beliau orang yang terbaik di jajarannya dan di dalam institusinya. Penilaian leluhur dan penilaian saya pribadi digabung menjadi pertimbangan utama. Apakah saya perlu menyanggupi untuk memberikan bimbingan kepada seseorang yang akan berkiprah dalam politik dan kekuasaan atau tidak? Saya tidak mau melihat semata karena hanya keinginan atau hawa nafsu kekuasaan, apalagi yang ditentukan oleh uang. Tentu saja bukan dasar pertimbangan kami, karena saya di sini tidak mempertimbangkan soal biaya. Yang lebih utama adalah pedoman bagaimana cara-cara orang Jawa menentukan seorang pemimpin yang layak atau pemimpin yang diberkati oleh alam semesta, melalui adanya pola-pola wahyu keprabon dan pola-pola wahyuning alam. Menjadi seorang pemimpin tidaklah mudah apabila kita menggunakan jalan spiritual Jawa, karena memiliki standar yang sangat tinggi. Seorang pemimpin harus mendapatkan restu dari alam semesta, dan di dalamnya ada banyak kekuatan leluhur, kekuatan spirit, hingga kekuatan kadewatan. Tetapi kepemimpinan yang ada di zaman sekarang sungguh berbeda. Mereka bukanlah pemimpin yang menggenggam wahyu kepemimpinan, bukanlah pemimpin yang kesinungan wahyuning alam. Banyak orang yang memimpin tanpa ada restu ibu bumi dan bowo angkoso. Restu bukan datang dari alam semesta, melainkan dari faktor uang. Seberapa besar uang yang dikeluarkan, seberapa banyak biaya politik yang dianggarkan, itulah yang menentukan apakah seseorang layak dan berhasil menjadi penguasa atau tidak.
Oleh sebab itu, pemimpin-pemimpin besar bangsa ini, tokoh politik, pemimpin politik, para politisi, pejabat dan penguasa yang ada di Indonesia saat ini jauh dari wahyu yang sesungguhnya atau wahyu ning alam. Rata-rata mereka menggunakan politik uang, dan faktor itulah yang menentukan keberhasilan seseorang menjadi penguasa dan pejabat. Kekuasaan yang didapat tidak ditopang oleh kekuatan spirit atau restu dari alam semesta. Tentunya kepemimpinannya sangat berpeluang membawa dampak buruk yang akan dirasakan oleh masyarakat. Kembali membahas tentang seseorang yang gagal melaksanakan titah leluhur agung. Beliau sebenarnya termasuk kriteria orang baik dan layak mendapatkan restu dari leluhur, sehingga para leluhur mengizinkan saya untuk membantu orang tersebut. Di awal-awal saya masih bisa mewakilinya untuk melaksanakan ritual dan menghadap leluhur sebagai penyambung lidah guna memohon petunjuk apakah seseorang layak dibantu dan apakah leluhur berkenan untuk mendukungnya. Namun selanjutnya ia harus membuktikan diri sebagai orang yang setia tuhu yang mau berbakti kepada para leluhur agung pribumi perintis Nusantara ini dengan cara menghadap langsung untuk menghaturkan sungkem kepada leluhur yang telah memberikan restu. Itu sebagai bukti kesetiaannya kepada leluhur agung pribumi Nusantara. Tanpa adanya pembuktian, maka para leluhur tidak akan memberikan kesempatan lebih lanjut. Ada beberapa tahapan saat kami membantu seseorang melalui jalan spiritual. Tahap pertama, leluhur memberikan izin, dan tahap kedua, leluhur memberi tantangan atau perintah yang harus dijalankan oleh yang bersangkutan sebagai sarana pembuktian dirinya layak menerima doa restu dari para leluhur agung. Dengan kata lain, saya diizinkan membantu beliau sekaligus membimbing bagaimana agar ia dapat benar-benar membuktikan sebagai generasi yang tidak durhaka pada leluhur pribumi perintis Nusantara. Dan tahap berikutnya, saya harus membawanya untuk menghadap leluhur agung yang memberikan perintah. Tahap demi tahap sebagai cara menguji apakah seseorang kuat nyunggi derajat atau kuat lahir batin saat harus menerima tanggung jawab dan amanat besar di pundaknya. Orang yang mampu mengemban amanat leluhur dan amanat hati nurani rakyat sebagai manifestasi suara Tuhan, dan pemimpin pun diibaratkan wakil Tuhan di muka bumi untuk melindungi dan memakmurkan rakyatnya, dan itu sangatlah nyata. Apakah kita akan mampu menjalankan titah sebagai wakil Tuhan di muka bumi atau tidak? Maka leluhur memiliki mekanisme khusus untuk menyeleksi melalui tahapan yang lebih berat. Apakah ia akan mampu menjalankan titah sebagai wakil Tuhan di muka bumi atau tidak? Maka leluhur memiliki mekanisme khusus untuk menyeleksi melalui tahapan yang lebih berat. Para pemirsa YouTube Surya KKS yang budiman, tahap berikutnya ketika para leluhur agung memberikan perintah kepadanya untuk marak sowan atau datang menghadap dan nyekar ke pasarean para leluhur agung yang memberikan restunya. Beliau harus datang menghadap kepada Pangeran Sambernyawa atau Kanjeng Gusti Adipati Arya Mangkunegoro I, dan kepada Kanjeng Gusti Adipati Arya Mangkunegoro II dan Kanjeng Gusti Adipati Arya Mangkunegoro yang ketiga atau Pangeran Sapu Jagat yang berstana di Astana Mangadeg. Perjalanan dilanjutkan menghadap pada Eyang Kanjeng Gusti Pangeran Adipati Arya Mangkunegoro keempat yang berstana di Astana Girilayu. Pangeran Sambernyawa memberikan tenggang waktu selama 100 hari ke depan, terhitung mulai bulan September awal hingga November tahun 2025 yang lalu. Apabila tidak kunjung datang, maka wahyu ning alam yang disebut wahyu keprabon akan dijugar atau akan dicabut dan ditarik kembali. Saya tidak memungkiri bahwa beliau ini memang punya keinginan kuat untuk datang menghadap kepada Pangeran Sambernyawa di Astana Mangadeg. Selain itu, langkah berikutnya adalah menghadap kepada para leluhur agung seperti Kanjeng Panembahan Senopati, Kanjeng Sultan Agung di Pasaran Agung Raja-Raja Mataram di Kota Gede, dan di Pajimatan Agung Imogiri, Bantul, Yogyakarta. Tetapi keinginan dan harapan itu tertunda-tunda karena adanya hambatan-hambatan yang sifatnya internal. Beberapa kali ada kesempatan seharusnya bisa digunakan sebaik-baiknya untuk menghadap para leluhur agung di Astana Mangadeg. Tetapi lagi-lagi ada kendala internal dari keluarga dan orang terdekat yang kemudian menjadi batu sandungannya. Saya menjadi ingat sebuah pelajaran bahwa kita tidak akan terantuk batu besar. Anda tidak akan tersandung dan tersungkur karena terantuk batu yang besar. Biasanya orang akan tersungkur, jatuh terjerembab karena terpeleset oleh kerikil. Maka di sini pelajarannya adalah kita harus mewaspadai kerikil-kerikil dan batu kecil yang ada di sekitar kita. Ketika seseorang selalu waspada terhadap
aral dan rintangan besar dan mudah dilihat oleh mata, tetapi orang-orang terdekat, keluarga atau orang-orang terdekat yang lain kadang justru menjadi batu sandungan. Hal ini menjadi pengingat bahwa jangan sampai lengah karena datangnya penghalang seringkali justru berasal dari hal-hal sepele. Dan benar saja beliau gagal memenuhi perintah leluhur agung dalam tenggang waktu 100 hari yang ditentukan oleh Pangeran Sambernyowo. Dan pada akhirnya saya harus mengembalikan tanggung jawab atau membaliki rembuk kepada para leluhur yang memberikan izin dan akan meminjamkan wahyu ke Prabon. Wahyu ke Prabon akan dijugar atau dicabut kembali oleh Eyang Pangeran Sambernyowo, Eyang Gusti Mangkunegoro yang kedua, dan Eyang Gusti Mangkunegoro yang ketiga di Astana Mangadeg. Tetapi saya tidak semata-mata untuk mengembalikan wahyu ke Prabon itu saja. Pada kesempatan ini saya gunakan juga untuk mengharapkan sesuatu yang sesungguhnya terlalu tinggi untuk kita harapkan. Saya mohon kepada para leluhur agung agar berkenan memberikan lorotan wahyu ke Prabon itu kepada kami dan anak-anak serta saudara-saudara semua. Anak-anak yang saat itu menyertai kami menghadap Pangeran Sambernyowo maupun yang tidak bisa hadir namun ikut mengaturkan ulu bekti dan sambung rasa dari rumah masing-masing. Semoga para leluhur agung berkenan memberikan lorotan daya kekuatan wahyu ke Prabon kepada anak-anak kami, anak-anak kadang-kadian Sabda Langit, anak-anak yang lahir dari Kembang Telengingati, anak-anak yang lahir dari Guo Garbo, serta para pemirsa YouTube Surya KKS dimanapun berada yang sedang sangat membutuhkan kekuatan spirit dari para leluhur agung untuk mengangkat derajat kemuliaan hidupnya. Oleh sebab itu saya marak sowan Eyang Pangeran Sambernyowo, Kanjeng Gusti Pangeran Adipati Arya Mangkunegoro II dan Eyang Gusti Mangkunegoro yang ketiga. Saya memohon dengan sungguh-sungguh semoga para leluhur agung berkenan kami nyuwun lorotan wahyu ke Prabon, karena hakikatnya wahyu ke Prabon itu sama halnya wahyu Makutoromo atau pusaka Hastabrata yang berisi 8 unsur alam semesta: matahari, bulan, bintang, udara, air, tanah, samudra, dan api. Semua elemen itu memiliki esensi dan filosofi, memiliki sifat-sifat yang ada inheren di dalamnya. Apabila seseorang bisa mengaplikasikan sifat-sifat dari 8 elemen alam semesta itu ke dalam sikap dan perilaku sehari-hari, maka seseorang dapat disebut mampu mengaplikasikan pusaka Hastabrata ke dalam dirinya, manjing ajur-ajer ke dalam jiwa raga dan dalam laku perbuatan sehari-harinya. Maka seseorang dapat disebut orang yang ketaman wahyu diatmiko, orang yang layak menjadi pemimpin, menjadi pengasuh, menjadi pengayom bagi masyarakat, bagi bangsa dan negara, bahkan skalanya bisa nasional. Oleh sebab itu wahyu ke Prabon, pusaka Hastabrata, dan wahyu Makutoromo merupakan kesepadanan kekuatan yang harus dimiliki oleh seseorang yang akan memimpin Nusantara. Pemimpin NKRI dari level tertinggi, Presiden, Ketua DPR MPR, Kapolri, Panglima ABRI, dan pejabat tinggi negara serta politisi sangatlah ideal diisi oleh orang-orang yang kesinungan wahyu ning alam, wahyu ke Prabon, wahyu Makutoromo, dan mereka mengimplementasikan pusaka Hastabrata dalam kepemimpinannya. Tentu Nusantara akan tinar buko, gerbang menuju kejayaannya. Nusantara akan menjadi negeri yang adil makmur, gemah ripah loh jinawi, toto titi tentrem kerto raharjo. Monggo sungkem. Cukup. Kunjuk atur dumateng Eyang Pangeran Sambernyowo, saha para garwa putra, Eyang Pangeran Sapujagat, saha garwa putra, Eyang Gusti Mangkunegoro ingkang jumeneng kaping 3, saha garwa putra. Marak sowan kula wonten ing dalu menika dipun kanthi anak-anak kula sedaya ingkang dalu menika saged marak sowan menapa dene anak-anak kula ingkang boten saged marak sowan ngaturaken sekararum kinantenan dupa arum pinangka raos bekti kula dumateng Eyang para leluhur agung ingkang sumare wonten ing Astana Mangadeg wonten Matesih Karanganyar mriki.
Ingkang sepindhah kula ngaturaken agunging panuwun dene sampun tansah kersa njangkung jampangi lampah kula sabrayat lan marak sowan kula ngaturaken sembah pangabekti nyuwun tambahing sawa berkah pangestu mugi tansah pinaringan wilujeng rahayu kang tinemu bondo lan bejo kang teka saking kersaning Gusti jinurung kasemekakaken dening para leluhur. Ugi keparenga kula badhe matur eyang ngaturaken agunging samudra pangaksama bilih kula boten saged ngleksanakaken dawuh supados tiyang menika marak sowan awit sampun dipun keparengaken ngagem wahyu keprabon. Ananging ngantos dumugi wekdal 100 dinten kados ingkang dipun perintahaken Eyang Pangeran Sambernyawa. Dumugi sakmenika kasunyatanipun boten saged marak sowan. Pramila menika kula wangsulaken rembag menika dumateng Eyang Pangeran Sambernyawa ugi Eyang Gusti Mangkunegara ingkang jumeneng kaping kalih, Eyang Gusti ingkang wicaksana ngarsa dalem Sri Mangkunegara ingkang jumeneng kaping 3. Sumangga ugi kersa nyarirani piyambak ing sakmangke wahyu-wahyu sawa berkah ingkang boten dipun tampi kaliyan tiyang menika sageta dipun paringaken dipun lunturaken dumateng kula sabrayat agung, dumateng anak-anak kula ingkang dalu menika saged marak sowan menapa dene ingkang boten saged marak sowan lan ugi sederek-sederek kula sedaya ugi ingkang sami mirsani ajaran kula wonten ing YouTube. Kula suwunaken kersa nglunturaken dumateng sederek-sederek kula sedaya menika mugi ing samangke lampah gesangipun tansah pinaringan sehat bergas waras, ayom-ayem tentrem, makmur lahir batin, sugih ati, sugih ngelmu, ugi sugih bondo. Gesangipun saged urip ateges saged migunani tumrap gesang menika lan ugi dados generasi bangsa ingkang setya tuhu, ingkang bekti dumateng para leluhur agung Nuswantara, para leluhur agung pribumi Nuswantara. Mboten dados generasi ingkang duraka dumateng para leluhuripun, dumateng para tiyang sepuhipun. Mugi sak paran-paran tansah nyandung nyampar sekar cempaka mulya, sak tiba-tibane tansah pinanggih bejo wilujeng. Sepindah malih kula ngaturaken agunging samudra pangaksama bilih anggen kula ngudi upaya boten kasil. Sumangga kula namung saged dedhepe sumendhe dumateng Eyang Pangeran Sambernyawa saha sedaya para leluhur agung ingkang sumare wonten ing astana mangadeg mriki. Sumangga kersa kula namung gadah panyuwunan ingkang kula ambali malih Eyang mugi kersa nglunturaken sawa berkah ugi arupi wahyu keprabon menika berkahipun saged dipun lunturaken dipun paringaken dumateng kula sabrayat agung anak-anak kula ingkang lair saking guwa garba ugi ingkang lair saking kembang telenging manah kula Eyang. Sak sampunipun sedaya wau kula ngaturaken agunging samudra pangaksama ugi ngaturaken agunging panuwun dene eyang-eyang sedaya tansah paring donga pangestu, paring sawab berkah pangestu dumateng anak kula sabrayat. Mugi ing sakmangke wontenipun jaman baru utawi jaman enggal menika taun ngajeng taun 2026 menika anak-anak kula sedaya sami pikantuk kanugrahan ingkang agung. Gesangipun makmur lahir batin, jumbuh kang ginayuh sembodo kang sinedya. Menapa ingkang dipun rencanakaken, menapa ingkang dipun upayaaken nggih pedamelan nggih menapa kemawon ingkang sae mugia saged kaleksanan kanthi lancar gangsar lan dados murakabi tumrap gesangipun piyambak-piyambak ugi berkahi dumateng tiyang kathah lan ing pangajab kula anak-anak kula saged dados satriyaning nagari, dados wanita utama ingkang saged
nerasaken perjuanganipun para leluhur sedaya ingkang sakmenika dereng saged kalampahan. Mugi kula sakbrayat pinangka lajering bangsa, nusa lan bangsa saged ngayahi jejibahan menapa ingkang dipun dawuhaken. Kula sakbrayat kiyat lair batinipun, kiyat nyunggi derajat nglumantaraken nuswantara ing samangke tinarbuka gerbang kejayaanipun. Satuhu pamuji rahayu kasembadan sabda dadi pangucap dumadi. Jinurung kasengkaaken lan ugi lumantar sawab berkah pangestu para leluhur agung ingkang sumare wonten ing astana mangadeg. Matur sembah nuwun ngaturaken agunging panuwun eyang. Mekaten eyang saged kula aturaken matur sembah nuwun sepindhah malih lan samangke nyuwun pangestu nyuwun idi palilah kula sakbrayat badhe nglajengaken marak sowan wonten Astana Girilayu Eyang Gusti ingkang wicaksana ngarsa dalem Sri Mangkunagara ingkang jumeneng kaping sekawan. Minangka njangkepi atur kula kepareng badhe ngaturaken Sekar Pangkur Pada kaping 12 kaping 13 ugi gambuh 57 Serat Widatama Yasan dalem Eyang Gusti ingkang wicaksana ngarsa dalem Sri Mangkunagara ingkang jumeneng kaping sekawan. Samanten ayuning ngalah ya tumilah mangulang ilmu bangkit likat remangkut kukutaning jiwanggo yen mangkono kena sinebut wong sepuh lirik sepuh sepiho awas roning tansah marmaring soma sinumaya winahya sini mentelen kaku pamuganing rono talen saken liya layape aluyo pindha pesateng sumpena sumu-suwe rasa jati
kula nyuwunaken sederek-sederek kula ingkang sami atur sembah pangabekti nyuwun pangestu dumateng eyang-eyang leluhur agung ingkang sumare wonten ing astana mangadeg mriki, Eyang Pangeran Sambernyawa utawi Eyang Gusti Mangkunagara ingkang jumeneng kaping sepisan, Eyang Gusti Mangkunagara kaping kalih, Eyang Gusti Mangkunagara kaping 3. Mugi menapa ingkang dipun sedya jumbuh kang kinayuh, sembodo kang sinedya dadi ingkang tansah pinuji saking daya kegiatan ugi sabda Pendhita Ratu saking para leluhur agung ingkang sumare wonten ing astana mangadeg lan ugi astana Girilayu. Mugi tansah pinaringan wilujeng rahayu kang tinemu bondo lan bejo kang teka. Ingkang nembe nandhang sakit dipun paringana enggal mantun, ingkang gadah utang saged enggal bangsulaken utangipun saged tuntas dados enteng gesangipun lan nyuwun paringana dipun bikak kersa nyarirani piyambak, bikak lawang rezekinipun tansaya wiyar, tansaya gampil sehingga saged makmur lahir batin wonten ing taun ngajeng menika yang sendika dawuh matur sembah kula. Ini huruf Arab pegon ya. Jadi hurufnya huruf Arab tapi Jawa. Jadi ini K ini jadi ini Kanjeng Gusti Pangeran Adipati Mangkunagara ingkang kaping 3 nalika seda Surya. Nah itu ada kaping 3 niki nggih Eyang Pangeran Sapujagat. Kula suwun sawab berkah pangestu daya kekiyatanipun saking para wahyu mliginipun Wahyu Keprabon sageta lumuntur kersa nyarirani piyambak maringaken nglunturaken dhateng kula sabrayat, dhateng anak-anak kula ingkang dalu menika saged marak sowan. Menapa dene anak-anak kula ingkang boten saged marak sowan, ugi sederek-sederek kula para pamirsa wonten ing YouTube ingkang sami semangat kebu mulih menyang kandhange. Bekti dumateng para leluhuripun ingkang sami sadar kedah mulih menyang kandhange. Kula suwunaken sawab pangestunipun ugi sakmangke saged kelunturan daya kekiyatanipun Wahyu Keprabon menika. Kula suwunaken lorotanipun Eyang mugi sageta kajiwa kasarira dumateng sedayanipun ingkang kula aturaken wau. Saged jumbuh kang ginayuh, sembodo kang sinedya dadi ingkang tansah pinuji, wilujeng rahayu kang tinemu bondo lan bejo kang teka. Mugi tansah pinaringan jaya jaya wijayanti. Nika asmanipun Kanjeng Pangeran Haryo Suryo Diningrat. Ini putra dari kaping kalih. Nika Kanjeng Pangeran Haryo Suryo Natangningrat. Ingkang nuranaken Butin. Oh nika. Nika putra kaping 3 kok niki. Nika nggih putra kaping 3. Kanjeng Pangeran Haryo Suryo Mataram. Nika rayi menapa kakak nggih menawi saking menika? Nggih. Langkung sepuh napa? Menika putra saking Kanjeng Gusti kaping kalih. Ingkang nika? Ingkang menika putra kaping 3, ingkang kula piyambak putra saking kaping kalih. Oh, dados pun apit ngaten. Dados ingkang tengah putra kaping 3, ingkang Surya Mentaram niku putra saking kalih, ingkang ujung Surya Diningrat ugi sing putra kaping kalih. Oh nggih. Dados ingkang kaping 3 ingkang tengah nggih. Ingkang nurunaken Butin. Pundi? Nika ingkang tengah. Nika. Terus Ibu Diningrat sanggah saking Kanjeng Gusti kaping
Canggah saking nggih, canggah kaping 3 utawi menika eyang buyutipun nggih. Nggih. Ini eyang buyutnya Butin. Monggo suwun berkahe. Nanti kalau ada belum habis diratake yang sini. Ini kok kados nganu nggih. Alur saking pengging ya napa saking menika selera saking keluarganipun ngaten. oh ngaten. Mangku Dilogo Bendoro Raden Mas Haryo Mangku Dilogo menika saking Saking kaping 3. kaping 3. Niki menawi ningali ornamenipun menika Putra saking garwa ambil. putra sing garwa. Mbok bilih wonten anu darah saking alur saking Butuh Sultan Hadiwijaya utawi Ki Ageng Kebo Kenanga. Nika rak ornamenipun mirip anu to nika sisik buaya kados ingkang wonten Butuh. Mbok bilih Hadi Surya Surya Nagara. Wau asmanipun ingkang nika Menika Kanjeng Surya Diningrat. Surya Diningrat ingkang paling kiri putra kaping 2. Yang tengah putra kaping 3. Itu eyang canggah eyang buyutnya Butin. Yang paling kanan Kanjeng Bandara Raden Surya Mataram. Putra kaping kalih nggih. Putra saking kaping kalih. Niki Hadiwijaya kalih 3. Niki Hadiwijaya niku nggih kados anu putra Sultan Hadiwijaya nika rak wonten Pangeran Benawa atau utawi Pangeran Benawa menika kagungan asma asli nggih Sultan Adiwijaya. Nggih. Menika ingkang nerasaken Sultan Hadiwijaya ananging nggih dados rayi Kanjeng Panembahan Senopati. Sebab rak kala rumiyin Kanjeng Panembahan Senopati pun pek putra Sultan Hadiwijaya. Pramila dipun paringi asma Danang Suta niku anak Wijaya niku nggih Sultan Hadiwijaya. Dados Danang bocah kuning bagus anak Sultan Hadiwijaya ngaten. Lah menika kangge mancing supados Sultan Hadiwijaya kegaduhan putra. Lajeng sampunipun ngampil saking Ki Ageng Pamanan nika Danang Sutawijaya menika pun pek putra lajeng estu leres dipun paringi putra piyambak lajeng ingkang asma menika Pangeran Benawa utawi Adiwijaya. Nggih nika ning sasampunipun Mataram Panembahan Senopati berdiri, lajeng rayinipun menika dengan sukarela menyerahkan daerah Pajang utawi Kesultanan Pajang menika dados satunggal kalian Mataram. Margi pitados ingkang dados raja menika nggih kamasipun piyambak ingkang belani Pangeran Benawa niku rak dipun kuya-kuya kalian Sultan Pangiri, kakak menantu nika ingkang badhe ngrebat tahta ning dipun belani kalian Panembahan Senopati. Ngaten larah-larahipun. Nah niki kadosipun wonten campuran darah ugi saking Butuh menawi ningali asma-asmanipun nika ora kados nunggak semi. Nggih. Nggih to? Nunggak semi lajeng nika malah Ingkang sisih kilen wonten asma Hyang Hadiwijaya ingkang kaping 7. oh nggih. Sakilen dalem Kanjeng Gusti kaping 7 Nggih. wonten makam-makam. Oh tasih wonten. Oh. Nggih saged niku. Napa malih nika ornamenipun kados mirip-mirip ingkang wonten anu pasarean Ki Ageng Kebo Kenanga. Nggih sampun monggo.
Monggo sungkem. Kunjuk atur dumateng Eyang Gusti ingkang wicaksana ngarsa dalem Sri Mangkunagara ingkang jumeneng kaping sekawan saha garwa Eyang Respati Madularas saha sedaya para putra wayah keluarga agung Kraton Mangkunagaran ingkang nderek sumari wonten ing pasarean Astana Grilayu. Merak sowan kula sak brayat ingkang sepindah ngaturaken sekar arum gondo arum kinantenan dupa arum minangka raos bekti kula dumateng Eyang Gusti Mangkunagara kaping sekawan saha Kanjeng Ratu Respati Madularas ingkang sepindah kula ngaturaken agunging panuwun dene sampun tansah kersa njangkung jambangi lampah kula sabrayat ugi nyuwun tambahing saweg berkah donga pangestu mugi sedaya seserepan ingkang sampun karipta saking Eyang Gusti mugi sageta lumuntur dados jimat paripe dados pitedah lampah gesang kula sabrayat saged mider ngebaki jagat supados ngertos mangerti sejatining gesang saengga saged nggayuh gesang ingkang sejati, gesang ingkang mukti wibawa, gesang ingkang makmur lahir batin sami anggadhahi wirya arta triwinasis sugih ati sugih ngelmu sugih bondo lan ugi matur sembah nuwun ngaturaken agunging panuwun sampun maringaken mantra trah arupi jimat ingkang estu sanget mitayani daya kegiatanipun ngampingi lampah gesang kula sabrayat. Monggo kita lantunken mantranipun wilujeng rahayu kang tinemu bondo lan bejo kang teka saking kersaning Gusti jinurung kasengkaken dening para leluhur. Matur sembah nuwun Eyang estu mantra menika saged tumama dhateng badan sarira jiwa raga kula. Ugi anak-anak kula ingkang sami ngrapal mantra menika rikala enjing ugi rikala dalu saben dinten. Eyang menika sakmangke lare-lare kula badhe matur piyambak-piyambak ugi sinah kula wonten wigatos ingkang badhe pun aturaken sumangga samangke lan pinangka njangkepi atur kula kepareng badhe ngaturaken sekar pangkur padha kaping setunggal kaping kalih kalajengaken pangkur 12 ugi gambuh 57 kapetik saking serat Widatama hiasan dalem Eyang Gusti ingkang wicaksana ngarsa dalem Sri Mangkunagara ingkang jumeneng kaping sekawan. Sungkem mingkar mingkun renganggara akarana karenan mardi sinawung resmine kidung sinuba sinu karta mrekretarta pakartining ngelmu luhung kang tumrap neng tanah Jawa agama
pikun yen tan mikani rasa yakti sepi asepolir sepah sampun samangsane pasamuan kunyak kanyung leling semi kalih welas sapanto wahyuning Allah kya tumilah mangulah ngelmu bangkit miklat remangukut kukutaning jiwangga yen mangkono kena sinebut wong sepuh lire sepuh sepihawa awas ruruning tansah marpa maring sukma sinukmaya winahya ing sinimbang dalenging kalbu pambukaning warana tarlen saking liyep layaping aluyup pindha pesating sumpena sumusupeng rasa jati kambuh 57 nanging paksa tutur rene tuwa
Sepindah malih nyuwun agung ing samudra pangaksama bilih kula boten kasil mbeta sederek nika saged marak sowan wonten ing Astana Mangadeg Giyak Astana Grilayu. Nanging ewa semanten mugi keparengna nglunturaken maringaken daya kegiatan Wahyu Keprabon menika. Kula saestu betah, kula kepingin ngalap berkah daya kegiatanipun Wahyu Keprabon ingkang muspra. Pramila marak sowan kula dalu menika estu nyuwun kersa nyarirani piyambak paring lan nglunturaken daya kegiatan Wahyu Keprabon dhateng kula sakbrayat, anak-anak kula ingkang lair saking garba lan anak-anak kula ingkang lair saking kembang telenging ati ingkang saged marak sowan dalu menika menapa dene kang boten saged marak sowan. Ugi anak-anak kula ingkang sakmenika nembe berjuang, ingkang nembe nglangkungi tataran ingkang amrat anggenipun berjuang. Mugi paringna daya kegiatan saengga pinaringan mergi ingkang gampil anggenipun mbikak margi kemakmuran lair batin, anggenipun badhe nggayuh gesang ingkang mukti wibawa. Saestu kula nyuwun mugi kersa nglunturaken daya kegiatan Wahyu Keprabon menika supados kula sakbrayat anak-anak kula sedaya ingkang saged marak sowan menapa dene ingkang boten saged marak sowan sedaya saged nampi lorotanipun daya kegiatan Wahyu Keprabon lan ing sakmangke warsa 2026 sedaya saged pinaringan sukses mukti wibawa ugi makmur lair batinipun. Saderengipun lan saksampunipun kula namung saged matur ngaturaken agunging panuwun dene Eyang Gusti Mangkunegara kaping sekawan lan ugi sedaya para putra wayah ingkang nderek sumare wonten Astana Grilayu mriki kersa sedaya paring pambiyantu, paring sawab berkah pangestu dumateng kula sabrayat lan anak-anak kula sedaya. Mekaten ingkang saged kula sesuwun yang saestu kula maneges mugi tansah pinaringan jumbuh kang ginayuh sembada kang sinedya dadi ingkang tansah pinuji sak paran-paran tansah nyandung nyampar sekar cempaka mulya sak tiba-tibane tansah mangke begja wilujeng. Matur sembah nuwun Eyang. Semua kebagian hubungan ini loh Mas, kalau kita yang nyekar itu semua roto kebahagiaan sampai sana ini kok tur kata-kata Eyang Ebok pun nenggo ngatur sembah nuwun.